Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados bilih Gusti menika sumbering kabecikan, sumbering kasaenan, tumraping gesang kula panjenengan, tumraping gesang umat manungsa ing alam donya menika. Injil tansah nyariosaken kados pundi kabar bungah menggaing Gusti Yesus menika estu adamel kula panjenengan lajeng mongkok nderek Gusti. Gusti Yesus ingkang rawuh ing alam donya menika anane mung asung kabecikan, kabeh digawe sarwa becik. Menika tentu saged dados tuladha tumraping kula panjenengan kados pundi keberadaan kula panjenengan menika nggih adamel becik menapa kemawon situasi kawontenan ingkang kula panjenengan prangguli saben dinten. Mugi-mugi nggih kanthi keterlibatan kula panjenengan kabeh dadi sarwa becik. Menika ingkang dipun tampi dening kathah tiyang rikala semanten rikala Gusti Yesus makarya. Lan tiang-tiang tentu ngraosaken kabingahan sedaya anane mung becik apik. Kula panjenengan sadar menapa boten kepengin ugi tansah gesang sing sae, gesang sing becik. Ora ana kula kinten tiyang sing kepengin ora becik, situasine ya ora becik kuwi malah seneng. Boten. Sadar menapa boten kula panjenengan kepengin samudayanipun ingkang kula panjenengan alami saben dinten menika becik anane. Mila menapa sing dipun tampi dening tiang kathah bilih Gusti Yesus akarya becik samudayanipun ngelingake kula panjenengan bilih wiwit sakawit Allah nyipta nitahake samukawis menika ya becik anane. Ateges Gusti Yesus rawuh lan makarya ing tengah-tengahipun umat manungsa mangsulaken malih menapa ingkang jaman rumiyin rikala dipun titahaken donya menika sarwa becik, umat manungsa ya sarwa becik ning amargi dosa menika ingkang njalari sing becik kala wau dadi awon. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngantika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 7 ayat 3 setunggal ngantos dumugi 3 7. Nalika samono Gusti Yesus nilar wilayah Tirus maneh nglangkungi Sidon ngener menyang Telaga Galilea lan rawuh ing tengah-tengahing wilayah Dekapolis. Ing kono ana wong budheg bisu sing disowanake lan Gusti disuwun numpangi asta. Wong mau nuli diajak sumingkir, kupinge dilebeti racikan dalem lan ilate dileleti kecoh.
Gusti banjur tumenga ing langit ngesah lan ngandika, Eveta, tegese menguwa. Saknalika kupinge binuka lan talining ilate udar nganti bisa omong lumrah. Nanging wong-wong diawisi crita-crita marang sapa wae. Ewadene saya keras Gusti anggene ngawisi, saya rame anggone padha ngabarake. Saking gumun lan erame padha ngucap, sarwa becik saking pakaryane. Wong budheg diparingi bisa ngrungu, wong bisu bisa celathu. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken Gusti Yesus mlebet ing wilayah Dekapolis. Ing mriku Gusti ugi paring pangeram-eram tumraping tiang-tiang lan adamel samudayanipun sarwa becik. Dilalah dipanggi tiang sing budheg bisu. Lajeng Gusti akarya bagas waras sehat. Lan anehipun anggenipun Gusti Yesus paring kasarasan kanthi cara sing boten biasa. Kala wau dicariosaken Injil bilih tiyang ingkang budheg bisu kupinge dilebeti racikan saksampunipun diajak sumingkir lan ilate dileleti kecoh. Nembe Gusti tumenga ing langit lajeng ngesah Eveta ingkang ateges menguwa. Menika cara sanes ingkang dipun ginakaken Gusti Yesus anggenipun asung bagas kasarasan. Mila tumraping kula panjenengan menika nggih saged dados kaca benggala kados pundi Gusti Yesus paring kasarasan carane werna-werna. Ana sing kanthi sabda dalem tokdil lajeng saged waras. Wonten ingkang kedah dipun gepok astane utawi badane nembe waras. Wonten ugi kados sing waosan Injil dinten menika sing kupinge dilebeti racikan dalem lan ilate dileleti kecoh lajeng Gusti paring sabda waras. Menika cara ingkang dipun pigunakaken Gusti Yesus anggenipun paring kasarasan. Tumraping kula panjenengan sami mila ampun ngantos banding-bandingke. Wong kae kok penak banget le waras. Mung sembayang ana ing Gua Maria langsung waras. Ning kok aku semboyang sembayang bola-bali ana ing Gua Maria sing padha kok ora ndang waras-waras. Terus efeke awake dhewe wiwit mempertanyakan kuasa dalem Gusti, meragukan kuasa dalem Gusti lan rumangsa Gusti boten adil. Nah, kadangkala kan mekaten. Padahal yen kula panjenengan ningali Injil, Gusti kanthi cara sing beda-beda anggenipun paring kasarasan. Ingkang kaping kalih kula panjenengan nggih kaparingan pitedah Gusti tansah ngupadi pakaryan sing wohipun sarwa becik anane. Awit saking penyakit lan dadosaken tiyang gerah menika sing sarwa becik dadi ala utawi kabecikane kaancam. Jenenge wong lara menika lak tentu ora bisa utawa ora gampang tumindak becik. Kala wingi kula matur tiyang gerah menika ugi sacara martabat kadangkala nggih dadi asor. Sing biasane katon dewasa, katon mateng pribadine ning merga lara terus bisa kaya bocah cilik, bisa rewel, bisa nesu-nesu, bisa ngucapake tembung-tembung sing kasar, sing saru lan sapanunggalane. Menika merga gerah. Mila kanthi Gusti paring kasarasan menika ndadosaken sing awon sing ala dadi becik maneh.
Kula panjenengan katimbalan kados pundi gesang pasrawungan langkung-langkung anggenipun bangun pasamuan sing bahagia sing bejo rahayu kados pundi kula panjenengan nggih wantun bangun kapredulen dumateng tiang-tiang sing sakit, bangun gesang sing anane mung sarwa becik, sing elek-elek, sing awon-awon monggo ditilar, monggo dipucal lan disingkirake saka komunitas gesang bebarengan. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.